Sagung para tamu kagung sobat ingkang sobat kinurmatan. Keparengna pambyara badhe hambuka wonten ing tata upacara ngunduh panganten wonten ing siang punika. Ananging saderengipun keparengna pambyara badhe maosaken rerepen pangkur gedhong kuning. Singgah, singgah, kala singgah. Pensuminggah terkala sumingkir. Sing a omo, sing a wulu, sing suku, sing asira, sing a tengga lawan kala. Sing abuntut padha sira suminggah mulya mring asal negeri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuhun. Katentreman karahayun. Kawulujengan saha sih wilasaning Gusti ingkang satuhu. Maha kuwaos. Wonten ing rikalan punika parna kula jejering pambyara ingkang saperlu hambyawraken menggal lumampeng tata upacara ngunduh penganten Un Bagus Heksa Ardi Hendrianto sarjana pendidikan putra jaler saking Bapa Wayuni Ibu Wardati ingkang sampun handhaup kalian Roro Ayub Pingkiana Yeliana Nindi Saputri sarjana pendidikan putra pawestri Bapa Marimin Dalasan Ibu Wahyuni saking tratah Pangin RT Kali RW 7 Joho Sukoharjo anake sadringipun keparenga pemasakan gaur lampeng tata upacara pahargyan ngunduh mantu ing siang punika. Saksamunipun penganten sekalian, sobisan sekalian, sak pangombyong rawuh. Kadani tata cara pasrah panampi penganten. Wondene ingkang kepareng atur pasrah panganten sekalian yunike ingkang nurmatan Bapa Joko Susilo. Ingkang jenengipun sinumbul Bapa Mariman Dalasan Bapa S. Wahyudi. Paripurnaning tata upacara pasrah kalajengaken tata cara atur panampining pasrah wonten ing kepareng badhe hanyarireng Bapa Anjaswinanto ingkang jumenengipun sinunggul Bapa Budi Santoso Dalasan Bapa Ngadiono paripurnaning pasrah panampi penganten kalajengaken lumampeng tata upacara unjuan toya wening wonten ing kepareng badhe hangunjuki toya wening yen kinurmatan
Ibu Warjati lan ingkang kepareng hangasta beri isi toyoning nyunggih Ibu Bakti sak sampunipun pengantin lenggah wonten ing kursi rinengga kalajengaken tata upacara sungkem manutawi pangabekten wonten kepareng badhe hamrat itu saged ingkang hormatan Ibu Hajah Endang mewarni sarjana pendidikan kalajengaken tata upacara atur pambagyawarjo wonten atur pambagyawarjo ingkang kepareng badhe hanyari raninipun ingkang hormatan Bapak Haji Bambang Sumanto SHMM jumenengipun sinumbul Bapak Bakti dalasan Bapak Suyanto keparenga Bapak Ibu Sukati ingkang kepareng jumenengaken pengantin sekalian saha ingkang mbawani damel lan pisan sekalian wekdal atur pambagyawarjo sagung para tamu kakung sumantri ingkang saged kinurmatan sasampunipun kalajengaken pandonga wontene pandonga ingkang pareng badhe hanyari raninipun nggih ingkang kinurmatan Bapak Alexander Zulkarnain wontene tumapaing paripurnaning pahargyan samangke mbok bilih sampun wonten pratandha pengantin sekalian sobisan sekalian ugi ingkang hamba menikati sekalian sampun kajengkaraken tumuju wonten ing samadaning koripawiwahan wonten ing kepareng badhe hanjengkaraken nggih ingkang hormatan Bapak Ibu Bambang Rianto sagung para tamu kagung sumantri ingkang saged kinurmatan mekaten menggah lumampeng tata upacara pahargyan ngunduh pengantin ing siang punika sinambi hanerantos tumapeng tata upacara keparenga para tamu sedaya kasunungan kanthi mardi kaning penggalih nuwun matur nuwun. Rasa budi karso kemarin mengayuni bangsa pasuki yuwana sinapa sagung para tamu kakung sumantri ingkang saged kinurmatan bilih pamyoro sampun pikantuk pawartos pengantin sekalian sobisan sekalian sak pangombyong sampun rawuh wonten ing wisma pahargyan ingkang sinepuan Bapak Joko Susilo awis menika ngancik tata cara pasah panampi lan dumateng ingkang kinurmatan Bapak Joko Susilo Bapak Mariman, Bapak Eswahyudi, keparenga tindak sarankan pengantin sekalian sobisan sekalian tumuju wonten papan pasah piniji. Kabiwada ungeling ladrang wilujeng. Semoga nuwun.